Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aruming budaya hani mbuhi santosaning Pancasila. Mamahayu hayu tiasing kamardikan. Marga laras sagotrah pangarsanipun panjenenganipun Mbah Jogemin kanthi tumapa alamatipun wonten ing Dukuh Kemrisik Desa Sambong Anyar Kecamatan Ngawen Kabupaten Blora angaturaken lumuntuning pujiastawa saking resanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng beber daya pangrawibawa kasugengan saha katentreman ingkang tansah sumandu kasalira jolan raga ingkang hamimbah ana bagya mulyaning agesang blebarugung wargeng dumadi Raharja Niswala panjenenganipun para pemunden sepuh miwah aji sepuh Dwija mimpuna sarajana sujaning tuwuh ingkang wedharan penopang iblating panembah pinunjul ingkang sanget kawula pinundi-nundi langkung prapangemban pangembating praja manggalanipun negari ingkang tumapak manggen wonten ing Desa Karangtalun Kecamatan Banjarjo Kabupaten Blora ingkang satuhu kinurmatan langkung-langkung panjenenganipun bapa ingkang hambaga gati Norinjih panjenenganipun Bapa Martono sekalian Ibu Siti Nur Cahyati wonten ing ari kangge endah kalanggahan punika senedya hambuja dhateng ingkang putra hangitanaken Mas Bagus Hilal Asha Maidika Pratama ing pangajab mugia Mas Bagus Hilal Asha Maidika Pratama tansah ngabekti mituhu menapa ingkang dados pitutur dawuh saking yang sepahipun kekalih sageng pelenggah kagem semawana putri bapak ibu tamu undangan ingkang satuhu kirmatan ingkang mahanuhantu donga saha pangestu panjenengan sami noninjih panjenenganipun Bapa Martono sinareng pun codot audio sound system sarana video syuting kepareng ing dalu punika handere angombyong lumampahipun pagelaran langan beksan tayub ing ari kalanggahan sinareng pun marga laras dening tetiga Swarawati ingkang katimbalan wonten ing dalu punika kabareng manggen sisih ler piyambak noninjih panjenenganipun Ade Ayu Marmi pidalem wonten ing Desa Kelampok Kecamatan Jiken Kabupaten Blora kabareng manggen sisih tengan panjenenganipun Mbak Ayu Titin pidalem saking Jatirejo Kecamatan Jepon Kabupaten Blora kabareng sisih kidul piyambak noninjih panjenenganipun Dek Ayu Jeni kanthi alamatipun Wegil Kecamatan Banjarjo Kiladan Kota Blora kawula pribadi ingkang katimbalan hanatarantamaning adi cara pawiwahan Rustamaji Mendel madhepok wonten ing Desa Purwosari Kecamatan Blora Kabupaten Blora supados hanata lumampahipun pagelaran langan beksan tayub ing dalu punika dening adi cara pawiwahan ingkang badhe lumampah ing dalu punika sepisan pambuka pagelaran tari Gambyong Serimpi ingkang katindakaken Seniwati Ayu marga laras dening pawihan engko kalih sampur pakurmatan ingkang
ingkang katur panjenenganipun Bapa ingkang hamboga gati nonenjih panjenenganipun Bapa Martono. Kalajengaken sampur pakurmatan ingkang katiga katur panjenenganipun Simbah Darsana minangka sesepuh pepunden saking panjenenganipun Bapa Martono sekalan Ibu Nur Cahyati. Minangka hamungkasi sampur pakurmatan katur panjenenganipun Bapak Kadus Karangtalun minangka padha pengayomanipun warga masyarakat desa Karangtalun. Dene mbok menawi pagelaran marga laras tetiga Ibu Swarawati dalu punika kirang pas kirang nuju prana dhateng rawuh panjenengan sami ugi kula pribadi boten saged jiwas asta setunggal boko setunggal dhatengipun sangganing perlenggah kawula nyuwun agungipun sah pangabsana. Marga laras sakutra kawula dherekaken hambukaning pagelaran kesepisan nonenjih tari Gambyong Sripi. Dene lumampahipun pambuka pagelaran tari Gambyong Srimpi sumandikarsa pradonga marga laras kadherekaken sumangga Dun. Sak lungguhe wong marani
sobe